panjak-panjak lho. Iya. Hei Jildan. Anyar kes anu Mas. Sapa? Kan pas guri gendang gede ki sapa to kae? Kok mening men. Apa seneng kowe sampean karo? Mboten. Heeh. Lah. Andeng-andeng isor lambe biung cangik. Apa kuwi? Iso manteng ra iso duwe. Ngel. Mbak Indira. Dalem. Alhamdulillah iso sowan. Nggih, alhamdulillah. Nggih, pidalem saking Ngawi juga. Ngawi nggih. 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 Ngawine ngendi? Ora mesti. Mboten mesti, Mas. Ora mesti piye wong Kadang Ngawi. teng emper barang kula. Teng kok ning kandang iki iso. Jarine sampean di samping nyinden Nggih, ada bisnis-bisnis banyak. alhamdulillah. Bisnismu apa? Senaosa sinden A. Heeh. A ki apa? Asu. Apik ngonten lho Mas, gese niku. Kula niki nggih bakul. Kula niki nggih mblantik wedhus sapi. Nek sapi tesih belajar, nek wedhus sampun. Nek wedhus wis suka. Nggih, terus niki nek prei nyinden bakul rica-rica nyambi. Sing Nyambi? terbaru biawak. Walah alah. Nggih, kalih rica-rica bekecot. Ayam kampung mentok. Nek apa dia? Alhamdulillah. Jan. Niki pripun biung cangik? Nggih nembang no mosok turu. Aku ngantuk Halo Bu. Ki besti. Lek ngersake lagu napa ibu-ibu? Non. Oh pepelenge mau dereng to? Dereng Pak Ji Bakso. Oh nggih Pak Ji Bakso. Kang pundi Pak Ji Bakso? Kalau sing rasukane biru muda. Pak, nyuwun pentole Pak. Pentole Pak Ji Bakso nggawa loro tok kok. Lah nggih kula jaluke. Duwe jaluk kok disantane. Nggih pun niku mawon anu Mas Kresna. Kepeling. Nggih. Ya dibawani sik ben Siap. ketok penak. Nah. Yai. Kowe kan pelangganku ya ampun Pak. Pelangane. Sarungmu kari ning nggonku lho. Iya. Mbak Gajah nggon apa ta Mas? Mbak Gajah. Nggih. Sampean ora ngerti to? Dereng Mbak to wong. Gajah. Kono kuwi nggon bakul wedhus. Oh. Di samping bakul wedhus, Nggih. ya bakulan dodolan apa-apa ngono. Oh berarti aku sesuk tak bakul rono nek no. Heeh. Niku dinane napa? Nang ngene kula Kliwon. pae kalih pagi. Kliwon. Lho berarti kingke no. Kingke? Lho ngene iki kan Rebo Kliwon sesuk kan Kemis Legi. Te apal men kowe iki apa madeg dukun kok piye? Ora lah kene iki ya bakul. Oh bakul. Nah, sobe nek kliwon rene tak terke. Siap. Nah, Oke duduk jenengan nggih. jujuk nggon aku ora apa-apa. Oke. Heeh, engko nek awan bakul wedhus bengi ku bakul liyane ngono nah ngono. Piye to? Apa? Ya. Sesuk prai jare Kliwon. Mas sesuk ki legi kok iso. Arep diterkelik bindrong ki lho sesuk kowe. Disisil nang Sing pundi? dalan engko. Wong ireng no. Wonge ireng. Sing rada mending ta Mas? Sing rodok mening. Oh, Sing rodok mening ya Mbah Lurah. Pundi Mbah Lurah? Genah mening kowe. Mbah Lurah kae wonten pundi? Oh, Mas Kondur. Ya, tembangnya apa? Lah niku apa pelek? Rukun Islam ngono. Rukun Islam kang 50 niki. Wah, jan suarane kaya wedok tenan. Sampeyan asline lanang apa wedok? Lanang. Lanang. Dan ning kacuke ora lanang. Lambemu. Jarine Lah jenengan niku ora pegel ndi to Pak Sinoman nggih. Ndi? Lah aku lagi munggah. Aku koyo ngerti Mbak iki koyo lanang kae ngono lho. Nggih Pak pancen kula lanang aku yo ngono. Padahal tak rapet-rapetno lho. Susu kula nggih gudi lho koyo panggah konangan. lah ngono iki mbok jari iki ora yo metekol ngono-ngono. Mboten ngene kula kan kula Pak taline bendrat Terus kawet nemburi. Adine aman. Terus Pikira kaya to Mas Demben niku kula nderek Sapa? layangan anu Mas Agung Plentung niku. Heeh. Nyinden to nggih kula bet ning guri. Heeh. Terus lenggah ngenten iki lali teko omah iki uga tak uculi bendang ngampe gepeng ngono nggonku. Ya Allah. Kata gepeng. Astagfirullahaladzim. Mbok digowo nang aku tak geceke sisan. Kula kutuk-kutuk ning meja. Balik dhewe kok.